Wih, watu gambare kiri. Lah iya. Ora nek kon pali nek gak kuwi. Sing biasane wong Pak Wedah ngetokne nek burine kan enek to kiri. Kuwi utuk kuwi ya watu gambare kiri, watu gambare kiri. Yo gambare tok kuwi lho. Utuk kewan to. Duduk ngono. Sing maktik ke sing ndi? Ora enak kuwi ngono. Ora megane ya gak enak aku ngono. Oh berarti kuwi ra mbok delok ya ra mbok jupuk. Gak kuwi. Dibekul aku ngomong gak kuwi aku ngono tak ora. Tapi lek impen kuwi genah wujude watu. Wujude watu gambare kiri. Lek impen. Heeh. Dadi ora mbok delok nek nggone. Gak. Kangge iki ngono kangge iki maling apa ya. Nyambutke maling ngono. Ya kene kancamu sing butuh sapa? Ya. Dosa.